pun sawega. Enten Den Ayu. Ning nek lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres tetep panjenengan dados bojo kula. Inggih. Sejatining lanang lan sejatining wadon menika geganten ciptaning manah jengandika Sang Dyahayu piyambak. Anggenipun gadahi gegayuhan sageta kasembadan. Jengandika Raden Ayu piyambak duwe gegayuhan piye carane supaya kelakon. Nah, menika tuwuh saking krentek kalian karep ingkang babar welas asih ing antawisipun jalu kalian wanita. Inggih menika ingkang sinebat katresnan sejati. Lah, kula ngertos Raden Ayu nggadahi pengajap katresnan sejati menika mboten kabondo gelaring kahanan. Nanging kedah jumbuh antawisipun jalu kalian wanitanipun. Cangkriman Paduka menika persasat ngremehaken Begawan Druna. Nuwun sewu, cangkriman Paduka ngremehke Resi Kumbayana. Kok ngremehaken kados pundi? Dipun kinten menawi Resi Durna niku pendhita ngawur. Dikira kula niki wong goblok, kula niki wong bodho. Ora ngerti menyang sapa tanceping katresnane Dewi Rukmini. Tanceping katresnan Paduka menika mboten dhateng kula. Kakyatri sang kapirang brenangkul kinempet-empet do sangretnaning pawono Geter sarirane Dewi Rukmini nyata pratitis pambatange Begawan Druna. Jumbuh lan ciptaning nanak angles ngrantes tan wurung badhe ginarwa dening Resi Kumbayana. Sigra nyebut asmanira ingkang Raka Sang Narayana. Kaya ginuncang penggalih saha bagus. Jelek dadya brahala pitung gunung gedene. Eneng apa Druna? Wah, Bobo Durna ning apa? Piye. Pancen nek lagi pisanan ki ngono kuwi. Ya pisanan bathukmu kuwi. Wes ta. Wes ya wes. Piye. Piye apa mau gur mak klitik ngono. Klitik matamu.
Sik tak genahke sik. Mau ki piye? Pisanan piye pisanan? Ampun mang takoni, semune niki enten perkawis ageng, Paman. Mboten niki kok ketoke kok ora kaya padatan iki. Sik ditata atine sik. Meneng. Wis, Resi Drona Gage. Kondho ana apa? Wis ketemu anakku wedok. Sampun pirangke. Ayu tenan. Ayu ning wanita. Lah ya nek wis ayu terus wis medharake tembung sejatining lanang. Wis sejatining lanang wis tak medharake karo gendok Rukmini. Mula wong tuwek iki aja nyengkong, nyambekane ndak ngene iki. Ya ketoke nek anu kaya koyo kae iki. Anu ki terus megap-megap ngene iki sik, dipliriti. Ya lak ya isik ngene ta. Ngene piye? Lah ya piye? Anu tak bedarake tembung jane lanang jane wadon karo cewek Rukmini. Lah ya mestine terus bener. Ora kelalu Dewi Rukmini yo ngakoni nek aku wong pinter. Oh ya pancen iya. Bener tenan. Bener. Ngakoni Dewi Rukmini bener. Lah nek wis ngono mestine terus ambyuk nyang pepangkonmu upama ta ora ambyuk mesti dheke kalah, klipuk, klepek-klepek. Terus mbok rangkul maksud ngono. Iya. Terus nangis. Terus kowe mesti gandeng wong wedok nangis ning pangkonmu terus mbok jenggelekke raine terus mbok elus ngono. Terus anu mau terus luwe mbok cucruk. Cucruk piye sing dicucruk papane? Eneng apa? Ora jangan pilih bareng aku iso medharake. Deru ngene ketok piye ngono aku tinggal noleh ngono bareng aku noleh meneh kene Rukmini ora eneng. Kosek. Urung apa-apa kok wis bengok. Eneng Brahola, matane sak kenang-kenang kene. Ora pati nduga mono. Lakon menapa menika, Ngger? Yayi Permati, Yayi Bratasena pun kakang minta senjata pitulung singkirna Brahala kang bergonjak calon pengantin wedok ngestaken dawuh Koko Prabu. Semene gedene. Kowe arep ngopo ora minggat brodol cari kamu.
Sang Arjuna wis munira kamanungsan kasrepan tingkah mungsuh kiran padha kadang aywataya wane kowe kok gumun di aku to di Permadi yen pangapunten kula netepi wajib nadyan menika Kakang Mas Narayana ingkang lenggah wonten ing kaputren sarira Brahala nanging jengandika Kakang Mas kedah njagi nami kula bawanipun Permadi sampun nyagahi menapa ingkang dados pamundhutipun Kakang Prabu Suyudana supados gusah Brahala ingkang mapan wonten ngriki bergonjak Yayi Dewi Rumi. Ya terus karepmu arep mbok kapake. Kakang Mas sakmangke tetep badhe kula bondo kula aturaken Paman Prabu Pancala. Yen Kakang Narayana dibondo aku ya kudu melu dadi pesakitan. Ora ana keplok tangan sajuga. Gage bandan tanganku. Aja mung Kakang Narayana Permadi. Nggih, menawi mekaten jengandika kalian Kakang Mas Banjarpatu man tetep badhe kula kalungi samping. Iki lakon apa iki? Ngopo iki Permadi? Calon bojoku kok runtung-runtung karo lanang wong lanang iki. Inggih. Waleh-waleh menapa Brahala ingkang mapan wonten puri kala wau. Kakang Mas Narayana. Yen ngono, Angger Narayana sing wis wani mutha-mutha calon pengantin putri. Wah, boten trima raosing manah kula. Leres niku leres. Kudu dipidana anggepe apa? Sing bisa mbatang cangkrimane Kakang Begawan Kumbayana lha kok dadi tranyak-tranyak tanpa nganggo tatanan. Anggepe apa? Nek kira-kira seneng wong wedok ya nganggo ragat. Kene judang pirang-pirang. Lek golek utangan rono-rono. Rama Prabu kepareng kula mat. Aja kowe dhisik nang iki kudu Narayana. Mboten terima sing manah kula. Anggepe apa? Nggih, nyuwun pangapunten. Paman Prabu paripaksa kula kedah matur ngarsa paduka. Iya, piye? Wontenipun kula mapan wonten salbeting kedaton pepanggihan kaliyan Yayi Dewi Rukmini. Inggih labet. Sampun sawetawis panjang nggih kula mangun traket supeketing raos. Anggen kula sambet katresnan kaliyan panjenengan piyambakipun.
Yayi Dewi. Semanten ugi kula Rama Prabu sejatosipun babaring cecangkriman kula sejatining lanang lan wadon kala wae nggih namung jatining sih kula dhateng Kakang Narayana sanes dhateng Begawan Kumbayana Rama. Teteping pangadilan kudu jejeg. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula mboten mathuk, kula mboten rujuk. Ampun mirang-mirangke kula wonten ngarepe wong akeh kaya ngene. Kula mboten trima, kula sing iso mbatang cangkrimane. Isin. Wong nyatane ya bener arep ora seneng karo aku, wong nyatane karepe cangkriman ngono kok arep apa? Rama Prabu kados pundi? Menawi Kakang Narayana dipun pidana pecah kula ugi kedah dipun pidana pecah Rama. Kunjing mangit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang katul Aman Prabu nyuwun pangapura dene aku paripaksa sowan ana ing ngarsa paduka luputing aturga aku nyuwun gunging samudra pangaksama. Iya piye iki kok malah lara ireng bareng tekono kene piye? Aman Prabu nyuwun pangapura reh ning nyatane tak sawang wong loro nggih pun padha senenge. Apa ana jamak lumrahe wong kang wis padha senenge banjur dipidana. Lan Begawan Durna elinga yen to nganti dadi mangun bebrayan karo Dewi Rukmini apa bisa bagya lan mulya jernyatane ora ana tandha-tandha katresnane Dewi Rukmini marang Pendhita Durna. Paduka Pendhita Durna swijining guru sejati apa ya bakal nyiksa atine wong wadon yen ngono dosa gedhe kang bakal mbok sandang. Iki sampun Raden ayo sampun iki. Syukur pangawi bagya dening panjenengan rawuh wonten mriki madangaken perkawis nggih. Kula mboten badhe damel kapangen tegesipun kula nyiksa, mulai kula nyiksa. Kula badhe nandhang dedosan mongko kula pun tuwa. Pendhita ki sing digoleki dudu babakan kadonyan. Sing kasan mata nang kula namung gayuh memani sing pecah. Kula sampun milak Dewi Rukmini buat pangapunten kula waktu. Nggih, Kakang Durna wis. Geger pepuyengan dupi Kurawa wis tebih. Raja raksasa timbul taunan Prabu Mertiwangga ingkang niyup saking gegana tinadan senjata cakra.